Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa Asy-Sibramulisi Imam Sibramulisi wa yustahabbulan den sunake apa ayyumida yen to ndawakake sapa mushol at-takbira ing takbiratul ihram didawake Allahu Akbar itu sunah. Wa istaratulan den syaratake apa alayumida yen to ora ndawakake sapa musoli fauqa sab'i alifatin ing dalem sak dhuwure pitu pira-pira alif. Nek kedawan kepanjangan nganti ada 7 alif Allahu Akbar umpama. Wa illa lan lamun nganti ngluwi 7 alif oleh maca takbiratul ihram mau batalat mongko batal apa salat. In alima lam ngerti sapa musolli wa ta'ammada lan jarak sapa musolli salate batal nek maca takbiratul ihram terlalu panjang. Niku biasanya wong was-was. Jadi salate kadang-kadang didawak takbir Allahu Akbar nanti lebih dari 7 alif batal. Wa taqaddar lan den kira-kira pukul alifin saben-saben alif bi harakatin kelawan harakat loro. Wa huwa utawi tuqadiru kul alif. Ala takrib iku ngatasé kira-kira sing parek. Wa yutabar lan den al ibarat apa zalika mengkono perkiraan takrib. Bitahrikil asabi kelawan ngobaki pira-pira driji mutawaliyatin kang nuli-nuli. Contone Allah lebih dari 7 Hu Akbar. Nah itu batal. Muqarnatan halikin barengi linut ki maring diucapake bil mad kelawan diwaca mad atau dawa. Intine kapan maca takbiratul ihram membaca memanjangkan lebih dari 7 alif, nah, itu batal. Allahu Akbar. Ya, sunai panjang tapi jangan sampai melebihi 7 alif panjang. Allahu Akbar.